Diajeng Santi sowan kanca-kanca Ramadhani musik. Siang Bapak Ibu. Yeah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maturne wilujeng pepanggihan kalih dalem sak grombolan. Sak kanca, sak grombolan kekrek sanika. Sak grup. Nggih. Sak grup. Nah. Ramadhani campur sari nggih, Mas. Menika sowan saking Ngadirojo. Sambirjo Ngadirojo. Ki mau ki tak kira ki nek campur sarine gatral. Mau ya wis enek sing ngdika. Ngene. Sori ye. Mau wis enek sing ngomong. Apa? Iki dicampur sari ku lho iki. Awas lho. Yo. Yo. Ketok iki luwih murah RMD. Ngedan. Sisan ya iki ya karo sekalian ya. Karmu. Ayo, yuk Kang Gareng ke paling jumeneng yuk Ramadhani musik. Mangga. Rasa desa. Gila gila gila. Nah, iki. Langsung munggah aku rasa disepoti ya. Kakang. Ya Allah, ya Allah. Mau tenan lho. Tak kira ki nek iki campur sari nek iki ya nek campur sarimu. Awan iki aku mung buruh. Buruh. Dadi iki kudu campur sari. Kudu ya. Aku ra duwe no campur sariku ki regane kok tuwekno ra enek no. Enek. Men aku nom-nom ngono. Ya Allah. Lho, ning tek kaya iya. Tapi udu. Udu. Nek nggon kok kan jatra. Wah, iya iya iya. Iki Kak RMD. Ngono. Aku rene Bela Tresno karo adiku lanang. Nggih. Dik Rosi. Dik Rosi. Selamat ya, Dik Rosi. Iki janjiku wis tak tepati. Piye? Kapan Rosi dadi manten, gelem dadi manten. Iya. Karepe lak arep ora gelem dik bojo to kuwi. Mas Rosi iki. Masalah apa nek apa nek kita itu trauma mendalam kita. Pindek ben lah arep entuk penyanyiku. Mbok. Yang jangan ro penyanyiku. Tasya Rosmini kae lho. Tiwas, tiwas aku ambilane Mas Rus iku ora ngobak-obak banyu bening. Ora. Sembrono kae. Akhire terus ya mbok aku ditanggap tole aku ngono. Oh iya. Entuk aku gelem nanggap kowe ning kowe tuku iPhone sik ngono dadi aku ndadak tuku iPhone sik lagi ditanggap kuwi karo adikku Rosi kuwi. Pokoke selamat adikku lanang, selamat berbahagia dan yo judu amin sing sejati. Amin. Uga iki tanggaku ya teko lho iki. Sapa? Widodo iki tanggaku kancaku ngarit iki sumpah demi Allah demi Rasulullah iki. Mas Widodo niki. Iya sing wangi putih iki lho nggih. Iku tangga sing Adiraja apa kidul? Saka Platar Ngiriwaya kono. Oh, asli tanggaku iki. Wis tangga. Kuwi kancamu? Tangga Angarit, tangga Angon. Berarti kae sak anu, sak pantaran karo sampean. Iya iki. Mas Widodo iki. Aneh kabare mbene iki Tirtomoyo ning ternyata kene. Kene. Ngendi Mas? Bulu, ngendi? Duko. Ngasem. Ngasem. Oh, ngasem. Anake ya wis kuwi. Aduh, waduh kayak suwera. Piye kira ketemu ya. Tegese. Sehat ya. De. Alhamdulillah. Kanca ngarit tenan sumpah. Saestu, Mas. Saestu. Kanca ngarit. Iya. Kira nyawa kok ngono ra gelem ngarit, boleh gelem ngarit ta. Ngarit no aku saiki duwe wedhus kok ora. Wis ngomong. Eh saiki kowe sumben tak ngengei kamar pinggir dhewe segitiga bentuke. Keracunan. Lah jare sak pantaran kok kene tuwek ya. Kene. Ya, Kang Gareng. Ya, atur panglipur. Siap. Wonten kersanipun Bapak Ibu para tamu baro ya kengkatan pisan ingkang saking Kepuh Wetan Bumi Harjo Nguntoro Nadi. Kono ya Mas. Nggih. Luar gageng panjenenganipun Bapa Sutrisno kaliyan Ibu Ruhana. Ya. Ngaten. Pakipun lenggah yeah. Mriku. Terus lagune apa, Mbok? Aku nyumanggake. Manut mawon melok 6. Rezeki kuwi entuk babon.
babon manjer. Kang Gareng, Gareng menika tasih wulan sawal, wulan riyaya. Ngaturne aminal aidin bal faidin Kang Gareng. Ya, mohon maaf. Sepira gedhe nggon aku njaluk ngapura ya Kang Gareng. Sepira gedhene luputku. Ora sepira gedhene nggon aku. Saiki ya muda gede ya Reng ya. Apa nih Reca? Pada-pada ya deh. Iya sami-sami Kakang. Arep nembang apa iki? Kulo pelok 6 kemawon. Pelok 6. Wong buruh ya manut. Nanu. Ora iki ketok enak anu Kang. Apa ki Mas Margono? Iya. Ketok ki pamore ki RMD karo Gatra ki gede iki. Loh tetap woy. Orang, Gatra orang mulih iki mau. Mbok ngono. Luar kota. Lah kok kowe rame lu ketuane. Ganti pariyun. Oh iya, weh San, oh iya. Pamore ape kono. Ape pariyun. Sepuh kono kok asep ya. Ya. Pelang 6 tintingane sik, Dik. Iya iya. Doang ayu pepucane ngati tak kira palarke kaya ngene wong nandang asmara apa mung awakku dewe ya Allah suarane sone iso kaya ngene suarane iso dadi cah cilik Duh Dewa iya Duh Dewa Jamataku Walasono mring wa mami besok kapan katekan jejer lan wong banci jejeran wong ayu jejer lan wong ayu jejer lan wong ayu ayu ning banci Mas Kang Gareng kuwi nggih mben Reng Kang oh nek mben banci dek mben saiki alhamdulillah saiki ya Dik ya alhamdulillah ya saiki alhamdulillah apa Dik saiki Dik pandu Mas wong mbok yo aja kaya ngono kuwi mbok ngelingi nek kita iki lagi berdua tok ngono kae lho iya Pindo mimilan mintuno ayo bareng kok kene ya? Ya, bener. Iya bener. Nimas ngayai wajib. Kok si Bas? Si Bas. Iki bawa apa to, Cak? Pokon edian kabeh. Podo-podo suwedo preyo. Upama no iku nah kondo. Ayo ngono ta. Ketok ta nek RMD pokok-pokok ta. Kandani beda ro gatran. Tanpa prahu sasat sarah ing jolotri. Indam sari asmoro. Kami cari kemauan Kang Gareng. Umpama sliramu sekar melayang, aku kumbang hidam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal ngliwati. Oh,
lah gayeng ya kakarek. Gayeng. Gayeng meneng kok nek wis metu pindho. Pira Mas? Umpam nalikane nalikane umpam aku sing nyanyi lak ya entuk to maksud e entuk ketok to saiki la iya to wong kat mau kok gur umpama umpama buruh ki ya rengoso jebule ketok to saiki nalikane ra ing dalu sampun kepareng katur wonten karo saripun para tamu berlega.